aja banter-banter kok iso kalau pada diingeti wong arep boyak ben kene ra maling ya. Oke, bertemu lagi di channel Edar Hati, channel yang siap hibur dimanapun Anda berada. Oke guys, jadi iki wis pindah panggon ya. Terus dimaukan bareng jadi Mak Damis, terus kita lanjut ke 0 km ya. 0 km kuwi sing aku ngejak koncoku sing kok Kudus karo pacare wingi, mrene. Nah, iki rene kene bakalan gawe konten ngabuburit ning kene lah ya. Mosok yo muter terus engko malah iki lho pitit iki kena AC ora iso pemirsa. Jari iki mbok kenapa? Kenapa ya pitit jari emang? Eh? Ambune cek koyo anyar dong ya pemirsa. Dadi nek niki mbok apa irunge iki mbok buntu mbok piye aku ora mudeng. Nah, iki dadi Intan kenapa tan mang tan? Aku tunggu ya. Kutunggu ya. Ya wis dong pipis, wis pit terpi tadi ku pit kok ilang man. Pi ning toilet ki kok ngono. Wes pemirsa, dadi Intan iki bakalan pipis sik, kene bakalan gawe konten ning kene. Nah, jadi mereka kuwi lagi OTW ning kamar mandi. Intan ki ning ndi selalu pengen nguyoh yo. Nah, kae toilete ning kono. Dadi ki ku piye ngeprenge. Dadi iki bakalan tak prank ape tak pecat yo. Soale kan akeh banget komentar sing kok bidit nek dijak gawe konten merengut ae dolanan HP ae terus kadang enek sing komen biring enek sing ngene. Apa? Bidit nek anu dijak mergawe sering telat ngene segala macam ngono. Dadi kuwi ku membumbui yo. Kuwi sing tukang manas-manasi engko terus pit ketok anu pit ke gak usah kerja gawe aku neh. Soale kenapa pemirsa? Soale yo emang ngene iki wing tak bayar gawe konten ngene iki tak bayar. Dadi yo engko jajal reaksine piye ndek ini kena prank yo. Apa neh ndek ini kan bar ulang tahun ya, Bro. Bar ulang tahun langsung di prank mampus ngono. Wis, apa neh iki ndek ini mang ternyata lagi menstruasi, lagi datang bulan biasa cah wedok. Dadi piye keseruane ditunggu yo iki bakalan golek panggon sik sing penak soalnya ning kono mang ruame banget ya Allah. Nah yo, bendangan sarane gak krungu. Nah, ngono. Wis, pokoke ditunggu. Nah, dadi iki tumbas minum. Intan minumnya apa, Dok? Pop es melon. Ipa apa Ipa? Es teh. Pilih apa? Es teh. Jadi kita mau yuk tumbas telur gulung karo sempolan kaya pemirsa. Jadi hitung-hitung karo ngelarisi pedagang ini ki. Soalnya mesti nek corona ini ki dampaknya ngeri banget ya. Sekolah. Ayo, iki sekolahmu wis sampe rampung iki piye? Ora mlebu-mlebu yunan. Aku kan langsung lulus gak tara sekolah. Oh, berarti langsung lulus jalur corona ngono ya. Lah kowe pit? Padha. Padha ya berarti. Iki kare Intan sing mlebu. Dadi iki nunggu telur gulungnya karo sempole kae pemirsa, karo tuku banyu tuku minum. Nah, jadi iki sementara sing teko lagi telur gulung ya pemirsa ya. Lagi telur gulung, terus iki Pitit lagi menunggu pangeran berkuda. Intan iki wis minum lho, iki minumane Ipa juga dan di sini anu pemirsa ruame pemirsa lho. Yo rame. Dadi ning kono nek kafe ne juga lho. Dadi keadaan ning 0 kilo iki kok ngene iki pemirsa, dadi penak ya dienggo nongkrong-nongkrong ya. Apa nek bengi? Nek bengi iki lampu-lampu ning kene iki mekan, tapi nek yamene jek jempe pemirsa. Iya. Lho, iki. Nek manuk-manuk lain kadang kaya. Iya, wis bener. Dan ini masih menunggu sempolnya. Nah, jadi iki Pitit lagi anu lagi njupuk sampel ya pemirsa karo bayar juga iki jadi langsung wis pira le emang bayar e bayar e pira aku lagi anjing ya sekarang bocah wedok main misal ae suwe krembo di sampele. Jadi iki sempole wis dijipuk ya pemirsa. Pit ki ra ketok iki. Dan jare ne. Jare ne. Terus, empen. Nah, wis. Wis ketok pemirsa. Jadi, wis ayo langsung di maem. Iki ono apa? Sausnya anu ah. Ku pengen iki. Seto, ini ben dianu sik ya mbek Mbak Ipa ya sik ya. Iki saus Mbak Ipa. Wes ya pemirsa, jadi ki langsung akan memakan sempol dan juga walah ki kene ane ancar pemirsa ki ngene no ning dompet. Dadi ben ora pate anu Intan, mak apa Intan? Iki. Ki. Intan nang ngono anu. Lho iki, ngene iki segini ki seribunan pemirsa yo. 500. Sing 1000 iki. Oh iya, iki 500 pemirsa nek sing telur gulunge kuwi nganu 1000. Nah, jadi iki surup-surup ngene iki lah pemirsa. Suasanane kok ngene iki. Indah bukan? Bismillahirrahmanirrahim.
Nak. Oh iya, Pit. Anu, Pit. Aku ki ape? Ngejak omongan kue mas sama. Aku lali ya, apa ngejak omongan, Pit. Ini jadi ki tentang konten lo, Pit. Ini kan cara mono akeh banget anu lah, komentar anggere kue gawe konten ambil aku, nugi cara mono akeh banget sing komentar ngene. Apa? Mbak Pit ini gak dijak gawe konten ada yang merengutai ngono. Terus enak sing komen biring nek pas kok kiwing ngono kae oh Mbak Pidit sering telat ngene segala macem apa piye ngono kuwi kan cara mona tra yo kenyataane ngono lho Pit. Nah, nek umpamane kowe mulai apa ulan ngarep ora usah kerja mbek aku sik piye cara. Soale kan yo ternyata didelok kok konten-konten ngono iki kan yo akeh banget sing ora seneng mbek kowe Pit. Dadi ki yo nek ibaraté kowe tak elokno terus mbek kontenku yo piye engko wedine ndang konten apa wong-wong do ora seneng yo Pak yo. Jadi mengurangi viewers apa piye? Mengurangi viewers apa piye? Aku yo ora patek mudeng soalnya kan yo akeh banget no Pit sing ngomong ngono. Lah, kok nek tak terus-terus nang aku ndang malah do mlayu ngono. Soalnya kan yo cara kowe iki jarine sing nek angger tak jak gawe konten sing dolanan HP, terus jarine sing anu ngono kuwi. Umpamane piye nek cara mono kowe gak usah kerja sik mbek aku no cara. Soale kan ning kene kasarane kan aku yo kowe tak bayar no Pit ora anu, ora nganggur no yo payo. Piye cara mono? Piye? Nah, cara budal telat yo mesti yo kon momong terus yo nek jen acara opo nek yo opo. Wis kurangnya yang terakhir. Yo wis piye lah. Lha kowe enek apa jenenge? Enek unek-unek mrene ya, pacara. Wah. Marai. Kowe ngono ki lho kadang nek digawe apa dijak nge konten, engko golekane angel. Nangger wis mlumpuk ya kadang ejek leren ngenteni kowe bereng. Engko terus dadi gak sida ngono kuwi. Dadi ya piye? Kowe cara mono? Kerja BPD iki seneng apa enek beban apa piye cara jujur? Ya kadang ya ngono ae. Kadang ya merasa terbebani. Piye? Lha kan nek pas anu ngono kuwi piye cara? Kepengen piye saiki BPD cara? Nah. Misal kowe apa nganu ngono ya ora apa-apa. Jadi ambek lho yo nek kerjaku ambek kowe tok ngono lho cara tanpa Pidit sik ngono njajal piye soalnya yo emang belakangan iki Pidit iki cara kaya emang ora iso anu ora iso apa jenenge ora iso dijagakno le cara bocah iki ngono lho dadi kowe cara mono nek ora usah kerja sik ambek aku piye Pit mesti ya kowe pengen piye cara mungkin nenek piye apa sing perlu mbok sampekno ngono cara mono apa piye ngono aja mok menengane ya ngono iki ya kowe ngekeki anu ya cara iki kan yo ben apa gue bersama cara ben ke enek egois-egoisan bereng ora usah piye-piye nulo Pit cara. Wis tak leren sik wis. Yo cara wis gak samelok neh yo gak apa-apa. Nek ikhlas yo cara yo. Tapi nek kowe mbrambang ya. Nek ikhlas sih cara mono yo aja mbrambang aja nangis. Cara kan yo iki yo kesalahanmu no le cara. Karmono Ipa yo wis ngomong nek jarene iki kesel mergawe mbek kowe cara. Terus jarene kuwi yo sak penake dhewe sering telat. Terus pemirsa biring yo komene kaya ngono kuwi. Ojone yo bingung le ngene iki. Piye kudu piye engko nek tak terus nangko malah viewers e anjlok apa piye ngono. Yo ba. Piye jajal saiki? Kowe apa? Yo sing terakhir wis gak samelakne.
tenan yo berarti yo. Ya berarti kowe nganu weh ngomong ning pemirsa apa jenenge mesti ben ora anu yo ben ora goleki ngono yo. Engko kan cara mrene nek embuh apa cara ora anu kan mesti digoleki ya mbek pemirsa lah cara lu Mbak Pidit kok gak ikut ngono kuwi. Cara kurane nggo kabeh nek ora aku yo. Iya. Jo piye de ngomong. Iki cara degege. Wis aku mundur kok. Channel Mbak Indah. Heeh. Kisah terakhir. Kuat aku kan. Aku gak kuat lih. Kita tak kurang lih. Tapi dia ini berambang tenan. Cedano. Aku kena. Rumane. Iki jane mangi ape tak gawe ngatek kosal-kosal sik pemirsa ning tapi iki yo gak iso. Gak iso iki dadi delok iki ya. Tak gawe iki ya pemirsa yo raine pitit lho. Delok. Nangis tenan iki delok mripate yo lho. Yo pemirsa. Dadi piye-piye dipreng ngono iki piye-piye? Rasane piye? Delok parane ning omah mle. Oh, sampai pindah. Sampai pindah ning ndi? Pindah mbok tok. Pengge channel be aku. Aku wewe ho. Aduh, mau. Gak iso, nyenekno. Gak iso. Mau. Mau ini. Lah ya, jadi ngene iki pemirsa, nek semisal pitit di prank yo ngene iki pemirsa yo. Dadi bocah yo grang-grang kok sempak ngene iki. Meskipun bocah kok yo ra gerape. Iya. Dene kandhani bocah iki lagi men yo, lagi apa jenenge? Lagi datang bulan pemirsa. Dadi yo ngono kuwi cah wedok yo anger enek datang bulan yo ngono kuwi. Terus iki tak prank ngene pisan. Kowe cara atine piye, Bit? Jujur, Bit. Atine tak ngono. Gondok yo. Lo gondok aja mangan sempol yo, Bro. Gak masuk. Yo ngono kuwi dadi kan kowe ndek iki kan bar tak hadiahi tumpeng ya, Bit. Bar tak senengno. Saiki langsung. Nah yo, kok masuk ya, Bit kowe? Iki dadi tak prank pemirsa yo. Sesuk ejek melok le, biacok wae ngono. Nangis terus aku. Aduh, harus nangis pokoknya. Bayarin iki yo nangis ngene iki, Bit. Ya yo wis mungkin ngono ya pemirsa yo. Dadi kuwi sing njaluk prank-e Pitit. Mungkin nek misal kurang piye yo ngono kuwi isoku. Soale yo emang nek mikir konsepe kuwi terlalu lama yo engko malah ora momene pas ulang tahun ya. Ora sido. Ayo terus anggere dipikir tenanan. Hmm. Iki isone kok ngene iki. Dadi yo sepurane iki piye lah iki jane? Ndah ngono, kowe sing mengguri. Dadi ya wis sepurane, iki mau guyon, dadi Pitit akan selalu wis kita bersama. Iki pokoke tim iki gak oleh anu, aja ngantek apa jenenge? Kaya anu, kaya liyane, tim-tim liyane sing mungkin enek bubar, enek sing mengundurkan diri apa segala macam. Insyaallah kita akan selalu bersama. Kecuali nek semisal engko Pitit mergawe ning adoh ning ndi apa Ipa Yoyo merga. Heeh, ngono kuwi mungkin iso beda lagi lah ya ceritane. Loker gedhe. Kok masuk bar dipreng kok njaluk loker ndoyo. Wis yo mungkin ngono sik keseruan konten kali iki matur suwun kanggo kalian sing wis support dengan cara like, comment dan subscribe. Aja lali di-share akeh-akeh ben wong liya ngerti apa sing mbok tonton. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.